Wah, lagi lah atlet ibu kota teko. Monggo Pak, nggih monggo. Nggih, Pak. Nggih. Sik wile, delon bapake umur sakmono lho, sik sehat teges sepedaan koyo ngono lho, Yang. Sik suwe ha tenan ngono kuwi. Awakmu yo sampe kalah ngono kuwi. Aku iki langgitanmu metegese malah pol-polan emasanmu. Ora ngerti aku mau pirang hubungan. Piro? 100 hubungan. Wah, lho kok akeh meneh? Dikurangi 99. Alah gaplek tiba ilmu hubungan. Lah wong rasane wis sikile wis pateng cenut anggitanmu no. Wis kingko sing jelas positif ya, mulai sikilmu mbok koyoki. Wis ta ora apa-apa, tak omongi ya. Aku mung ya selama jogging padahal mek sak hubungan yo sing tak temoni rawen orno. Apa Yang? Sik. Awakmu iki to Yang jogging. Lah nyapo to Yang kok iso golek mripat teko kono-kono kene nyapo? Lah rumah samu aku duduk kuda, lelek kuda fokus di depan. Oh, lha kene gak fokus lah seni wong jogging. Lah ya kon dindi anggitanmu. Jogging ya jogging tapi mripate ya rono rene ngono anggitanmu. Tak omongi, tak critakno mau ya ning aku pas jogging mau ya. Ning yo tak duduhi. Ning sebelah kono, ya to? Lah, kuwi meng ning sebelah kono mang tak duduhi yo. Enek wong pacaran. Niat jogging ora jane. Sik, terus ning sebelah kono. Wih. Ngono. Enek wong bakul lha tukaran. Sik Yang. Iki ji isu iki Yang. Lha kok enek wong padu ning gone gorila perkara apa to Yang? Aku ki yo ora genah. Mbah pokoke banyu ngono lho pokoke perkarane banyu mbah guyang-guyangan tarepe adus bareng aku yo ora genah. Piye lha kok enak metu ya. Alah wis hop pikiranmu mesti tekan ndi-ndi. Wong adus bareng kok. Arepe bakulan, paling sitoke nggo banyu terus sitoke lali mbuh nyapo ngono lho pokoke. Anggitanmu. Terus genah ning sebelah apa kuwi jenenge? Ning sebelah kono, Ulapi Yang sebelah kono iki. Aku ora roh rene opo-opo, aku mung ra rono. Wis ngene ayo geger tak kuwaploki dhewe wing suwi-suwi ruwet awakmu ki. Ngene iki wis to, anggitanmu genah. Jogging iki tiba ngene ya rasane no, Pak. Rasane penak Yang, ning awakku sehat, siji. Kedua, gawe weteng luwe ngono lho. Wis mesti lak kuwi iki tujuanku ki mang pertama kali rene iki mung mergo ning gori panganane akeh. Wis karek milih, tak warai olahraga yo. Regangkan tangan ke atas. Ambune sangseng ki apa ya? Kelekmu kuwi lho. Oh iya iso. Wis rapopo jenenge wong olahraga keleke mambuki yo wajar. Yang aku tekon. Ngene iki engko sampean ya pomokon mubengenane jek kuat gak ya? Kuat to anggitanmu. Angger ngarepku mbok kei soto. Ngene aku yo tak kejar anggitanmu. Mergo weteng luwe. Kok panggah badokan. Jangan pikir. Justru itulah tujuan hidup. Lek awakmu hidup enek sing mbok tuju, ya toh. Kuwi jelas engko. Tujuanmu engko nyang tujuanmu engko luwih cepet. Ngono lho, pemene mbok eming-emingi ngene. Iya. Ora tambah giat lek mlayu. Berarti semangate wong jogging kuwi asine perkara enek tujuane ya? Ya iya no. Anggitanmu. Omong contoh, omong posisi jogging iki ndek ngarep dicepaki bakso, berarti ki mluwayu dhisik dhewe. Lah, kuwi lek aku, lek wong liya ya mbuh. Awakmu sesuk-sesuk wis rasa jogging Yang bangge rotok ngene-ngene. Lah wong hidup itu penuh dengan tujuan, yo. Orang hidup itu untuk makan untuk hidup sing ndi njajal. Lek aku ya panggah mangan sik, mergo lek wong golek duit barang ki lek gak mangan sik ya ndredeg ki Yang. Wis hop yo tak omongi.
Oke ono lekmu sarapan, ojo akeh mangan harapan iki sik isuk dan gendeng. Sakit ya. Iki mung isu-isu wis puitis aku anggitanmu ya Allah. Pau Lu enak mesti ini. kelingan mantan yang lek puitis-puitis ini mesti kelingan mantan ya. Lho wong mantanku dadi tukang bang plecet saiki tukang nagih utang aku terus piye kabeh, Ya Allah, ya Allah. Aku ngono kuwi antara kelingan mantan masa lalu karo kelingan utangku. Terus piye lah sing tukang nagih mantanku lah terus piye bendino petuk ya kelingan, tapi kok aku malah luwih kelingan utangku terus piye ngono kuwi. Ini malah lunas to ya. Jane yo ngono ya. Ora malah manak ngono ya. Lah salahe ra mbok sahur to yang. Jenenge utang kan disaur sik to yang. Ngene iki makane iki mung tak tinggal nyanggor. Mergane opo? Tak tinggal nyanggor iki ben lali utange. Sik to tak refreshing ku dadi engko lek bang plecete moro nyanggon kowe lek bocahe moro. Dodok ping sejajaran iki lho. Wah, Cilik nah. wingi minggu wingi wis tak tinggal apa jenenge refreshing golek sego tiwul to. Saiki genten tak refreshing aku genten tak tinggal jogging dadi tiap wonge minggu nyanggonku ora tau pedho. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Celegu. Oh, wempoken aku ket mang rumah sakno wetengku wis lawe. Kira-kira ki engko menune apa? Soto ayam no yang Lamongan no pangganan galane. Wis aku moh. Aku moh. Lah kok mau piye to yang? Wong aku lu mubeng sak ubengane lho wis kesel. Golek sotoe teko Lamongan. Wegah aku. Maksudnya jenenge sotone kuwi lendeng gendeng. Jane tak keweprok dhewe engko kok suwi-suwi wangel ram. Piye? Sotone kuwi lho maksudnya cap Lamongan. Lek ning Kediri kene kan ciri khasnya soto Tamanan. Ngono lho ya. Oh ngono. Lah tak kira lek aku mbojak nyang Lamongan dong sak ubengan lho wis mengkis-mengkis. Alah kere wong golek soto teko Lamongan kadoan gah. Menyang Kediri umbrukan soto kok iso. Lah ya. Ya wis engko kuwi pokoke ngombene engko es jeruk ya to. Sing saweger mareng ngono engko mubeng nyanggor golek cemilan jajan-jajan to mulih nggo benteyotan kresek akeh. Kowe iki asline ra niat jogging. Suwi-suwi ujung-ujunge mangan karo bungkus panganan. Wis meneng. Enek wong ganteng-ganteng loro kae lho. Iya, lan. Meneng kae lan seneng. Wet. Awakmu lek karo wong ganteng mripatmu jan abang kok nyawang duit kuwi lho awakmu. Meneng. Krek Wong ngono kaya wong bar kok apa jenenge sing wong Arab-Arab ngono wong Turki ngono. Ya Allah ganteng-ganteng iki anggitanmu. Blasteran tadi. Paling apa ya ngono ya? Kira-kira aku sok jane ya ngono kuwi dadi anakku ya ben blasteran. Alah syukurono sing ning ngarepmu iki lho syukurono sing ning ngarepmu kok iso genteotan nyawang jobonya apa to jan. Syukur. Lha kuwi lho. Masih sing ganteng-ganteng. Iya. Saman dhewe lho wong lanang ngakoni ganteng to. Modele kaya Arab kearapan ngono kuwi lho. Lah yo, heeh. Lah lek awakmu ki ra rapating genah. Kok jan gumun aku ora. Bersyukur duwe bojo aku ki bersyukur siji. Awakmu wis bahagia, loro awakmu dalile teko, wis dalile teko wis mulai yang bijak aku ki ngomong api yang ora dalil kok panggah ae mbok klerone to. Piye ra bersyukur lha wong wis duwe ndok kek rumasanmu kok iso wis manak koyo ngono rumasanmu ra bersyukur piye wis tak syukuri syukur Kuwi jenenge ora nikmat syukur ya. Kuwi malah nyukur nih kaya wong tiba ngono kaya syukur. Kuwarmu dhewe susuine. Tak omongi ya Allah. Tak omong. Piye iki? Kok malah glegek iki nyapa ngene iki? Kaken banyu. Mamula kuwi lek jenenge wong jogging kuwi oleh ngombe ning ya aja puwa-puwa. Posisine iki mergone isu ngono lho.
Iki ora ngono ndeng gendeng. Ket Lah, mang piye? sing mbok suguhne aku banyu Yo putih. kose, mari ngene kan golek soto to jarine. Golek maya otos. Wis, panganan enak ya iku. Ya terah tenan maya otos rumah samu. Ngombene apa mau ngombene? Ngombene wingko ya es jeruk. Wah, cocok pol ya. Aduh, kayak kuwi tulisan tak wong, tulisan apa to wi P disilang wi apa to ngono kuwi. Kuwi ngono singkatan ya. Gak oleh parkir ning isore areane kono. Apa ya ngono dadakan. Oh apa ya enek sing parkir ning kono ki anggitanmu. Ya ora enek wong parkir lah sing ning kono kuwi. Ya iyalah, gak oleh lah. Jelas-jelas nek tandane P disilang. Duduk dilarang parkir. Apa? Dilarang pacaran. Kowe ngrubah undang-undang dineh ki sing ngubah. Kuwi dilarang pacaran ning kono iki mergo apa? Lek pacaran ning kono ae to, keceblokan rantenge apa kuwi jenenge wete koyo ngono kuwi Iya lho wong wete koyo ngene kok dadak arepe pacaran ning kene. Sidone keceblokane nyonyor ki engko malahan. Lah Tambah sida iya. pacaran ki engko. Lah rumah samu ora diguyu gendruwo ning kono, Enek ndruwure to? Lah yo mbok. Lah ning ngarepku gendruwo duduk iki. Iki mbok-mbokane. Oh iso. Eneng ae. Oh alah. Ngene yang wis gasa dawa-dawa ya yang awake dhewe mergo urung mangan. Engko aku mulai ya durung mbok kon mijeti sikilmu, durung mbok kon ngoyoki. Pah lengkap urung mbok kon gawe GPU ning kentolmu. Alah. Iki mang jogging iki mek gur formalitas. Lah sing asline faktane iki jogging niatmu apa to? Golek panganan isen-isen weteng nek ning guru akeh panganan. Alah. Lah awakmu lek gak ngene no ora gelem dijakno metu selak golek panganan selak luwe. Panggah mlungker kemulan. Lah penak lho yang mlungker iki kemulane. Oh iso kancane selak keluwen nek rumah sane. Ya wis, ayo kendang golek sarapan iki ku sandredeg awake dhewe. Oh iya wis ket mang aku wis blegeken bolak-balik ping ra kaping lho ya Allah. Timbang engko awake dhewe selak masuk angin rapo enak. Lho lah wis ya. Wis ngono ya. Disembung minggu ngarepne ya. Oke, ya wis ya matur suwun sedulure Mbok Dewor ya. Wis panggah ning kene ya, Guys ya. Wis aja lali ya di komen subscribe aja lali ya. Wis delok terus pokoke Mbok Dewor wis aja wale-wale karo Mbok Dewor ya cah ya. Wis matur suwun sing akeh. Wis tak dongak-dongakne wis pokoke donga akeh pokoke. Tak sebutne ning kene engko kebet wis suwe ya wis. Hai.